kalau yuk oleh. Apa gini. Ngarepe yuk. Yuk nanti ya. Astri ya ngono ya. Kuwi regane pira dos jenenge? Ini wah apa nih? Wah, Terus, kue kuwi apa ayu to? ini orang Cina. Orang, bapaknya Cina. Bukan Cina. Tulisannya Cina. Bukan Cina. Apa? Gambar goreng. Oh, gambar goreng. Singapura. 100 gendang. Sawu. Bang of Japan. Japan ya kita kena Japan anu Korea apa Gus Jepang ada gosane Jepang sing disipake nang ndi arigato Mas Padi arigato Uang orang tahu orang Jepang ya orang lebih lah. 10 tahun. Ya ini barang ini berita aku. 10 tahun di Jepang. Kowe kuwi lala iya. Baca corona basa. Arigato. Sikile itu. Ya kalau kan lo. Arigato. Lah orang ngomong penceng ini. Sikile ini. Arigato. Arigato. Jepang. Kowe sebut Jepang. Asik gena. Kowe basa Jepang yang ngatan nih. Jepang mati ketepang bang Jepang. Mas Panten punya Mas Panten. Iki. Mas Ferdi. Ya Allah Mas Ferdi. Kami. Ayo kene. Tadi Tina. Politik gede dhuwur jam. Pojok. Lagi kecok lagi. Nah, hadap sana Mas. Arigato kali bersama harga kau mana? Arigato. Asik dia lah. Sana aja. Asik tik. Ada nih kus. Jepang itu luar ya. Aku Jepang beneran aja dah. Hai sila. Hai sini. Oh. Iya. Saya sedang bersatu. Ada waktu di situ mak ceduk sakit. Oh ya. Kasih lah. Cerik. Oh, sesudah saya satu tekan kono, aku diwai duit Jepang. Srit. Asas. Sekarang ini nek ngeroknya ngendi Mas? Bakul. Lah terus kan aku. Alah pengen dah. Ingin kok. Dan terima kasih Mas Ferdi Mas Ferdi. Sehat, sakinah, mawaddah warahmah. Mungkin cepat punya momongan. Amin. Momongan tidak sinten ya riokane. Allahumma. Amin. Mudah rezekine akeh. Mas garwane pun di garwane. Diajak mriki, kersane ngertos. Tak juga garwane. Anu Mas mriki. Anu Mas kok. Mas. Titik lho Mas. Ora. Sampai iki lho garwane. Lah terus iya deh. Lah itu tuh garwane ya awan. Perwaki ya garwane nego ae lima. Kita ambil siapa Lah boleh tenanan. Mbak cari Mas Ferdiansa ojo.
Ojo Mas Ferdi. Ojo Mas. Angel iki kon garwa monggo. Musuh aku. Wow, Mas Ferdi. Kalian Mbak Garwo monggo mikir. Oh, pisan. Oh iya ben ngerti. Oh enak YouTube pisan. Ben pasangan selasi. Heeh. Ayo. Tadi. Ya. Iki Mas. Siji kursine. Ya. Yang ini ki lho nek manten anyar kok digandeng. Rumah saku ya. Arigatou gozaimasu. Iyo. Iki anak iki ya Allah. Bro. Iki lho lagi rabi kok ngosot satu sak mon gedine. Gus, ha iki lho didongakne. Nah, sampeyan niki mantene ingkang jaler ya Allah bagus ya ora umum. Ingkang santri ya Allah. Ya Allah. Bojo kaya ngono. Tangane apik. Ya bojoku. Iki lho, bojoku iki nyapa lho. Ya aku bojoku. Mas Ferdian ya ento. Ya Allah. Pasangan serasi. Biyen aku jadi mantan orang ini lho. Lah piye? Lah bojoku tenan kene iki. Nyapa? Kok anu ngode tok. Aku kok kene nyeluk ndut. Ya ngono, Mbak iki mantan gimana muga-muga saking awake warahmah. Amin. Kaya ngene iki Gus. Kaya ngono kuwi. Mugi wong lanang iki dadi tanggung jawab sing gedhe Mas. Sakwise rabi sing digodhake tanggung jawab marang kebahagiaan bojone, keluargane. Besok ya wis gedhe uripe panggah bareng karo bojone. Susah seneng dilakoni bareng karo bojone. Heeh. Tuntunan pitutur Gus. Mas, nek mau nemu ning endi? Ning Jepang. Oh, Jepang. Jepang nemu. Asli. Kaya rasa ini asli nemu. Dari mana Mbaknya? Tulung aku Jepang. Sing itu Tulungagung. Surat. Ya wes, adewe ditunjukne kalau manten. Oke. Rada maju kan rada nanti dhewe wale. Adewe ya kudu dia permaisuri kaya Cepaki sapa? Hah, menggambarkan Mas Ferdian. Ya, menggambarkan. Heeh, ya, yo. Terus aku mamano. Aku lupa, Bro. Sebulu. Sebulu. Nanti kita bayar ya, weh. Ayo, Mas. Aku mesake mantene masa manten kon duwe watu aku ya Ora lah manten apa arep sato ning kono. lah aku yo mesak Saret iku. ora apa-apa kene di bangun omah Wes to Mas, ora apa-apa garung malah brol mang saret. Cukup kan. Sabut lewet bret. ucal ya sabro Ayo bro, ngomongin wis mlebu. Lho tuman to ora tuman. Ngene. modelane setuju Tak jajal duit barang. terus kuwi koyo ngene nabi koyo maju noto lho Gus Gus Ada iso. waktune wis entek itu sawirane Entek. Kenapa sih entek?
Mas Manten dong ngono ya. Oh ya, ini. Ora kowe. Oke. Oh, yang macam colok kenongan. Wong lanang karo wong wedok kudu mlaku bareng wis kowe iki ora blas. Kowe iki ora tatanan blas. Kok bengi sing kenong-kenongan lho. Lah kok tak kenong saiki. Telung agung teko kene iki ya toh. Aduh, pemanasan. Iki ngono nglambange lanang wedok kudu mlaku bareng. Nong ning nong ning ning. Wow wow wow. Ya jasa Pak kayak ngundang lu enggak guys? Piye iki? Gus. Lah iki wis tenanan, Gus. Iki dina tukang gong lah ora mlebu. Iki piye iki terusnya ora? kenonge bareng lho. Nong ning nong. Dengan aku ora bisa munah nek gong biar tak bacoki neng saiki ambo nanti Jan. Ya beginilah mas seni yang iu. Dengerin lo Pak Guyuban seni yang iu. Tenanan mantene lho aja tok kono nang ya Allah. Apa lho ge wes wis serasi. Terima kasih Mbak Manten. Terima kasih Mas Manten. Jangan lupa pinin neng ini nong. Kene kenongan anu ngelok kula lho, Ge. Wah, ini
Mana ke? Aku sekedar kamu takut ya? Romantis yo romantis kancane sampluk. Romantis yo romantis tangane kancane disampluk. Apa nih lo Gus? Wong sunting kan Pak. Saura lah. Balik gebas lo. Saura itu mah nggak tahu. Dadi wong ora oleh meri. Aja meri. Iki. Meri cepet tuwa lho. Iya. Terus timbang nganggur goncengan goreng iki lho, Tos. Saya mopok karo kowe. Sik. Gua namu penah kok bonceng. Gonaku koyo entut kae kok. Lah kowe ora ninja lho. Ini modifikasi lho. Ninja reng-reng lho. Kowe ngono kae wedi Gus. Kowe go bojo-bojomu ngirangan. Endi? Emang bawa ke rumah iki. Emang apa bawa? Kuwi ngono sing dudu dalanan deman. Sing loke mburi mengkono. Ayo Mas tuwa Mas. Lho tinggi wane isor pring-pring. Oh iya. Iki dudune Dik. Nek ora nek kuwi adol aku kene tenan teko mburi ngono. Paringi ngono. Karena sampai yang iki mau teko kene. Lah yo lho. Ora apa-apa semoga. Badan aku tuh kode iki. Aku beri kalau nggak tahu. Oke. Woi, Pas sore kok. Kuwi kok kayak ana sewan pedang ya Mas Ana. Lumi ngenteni ombo kok ya.
Tawon. Oh, tarik.